anak kula jaler setunggal. Menawi ngantos anak kula nemahi bilahe wonten kahyangan. Nyuwun pangapunten kula kepeksa badhe ngorak-arik Suralaya. Aja ngorak-arik, aja kuwatir. Wis ta, aja kuwatir. Anakmu ora bakal manggih rekoso lan sirna, ning bakal nemahi mulya. Menika saestu napa namung guyon? Menawi guyon kula mboten trima. Saestu anak kula badhe manggih mulya wonten kahyangan. Ya. Wah. Nggih. Wah. Wah. Ah. Wah. Wah. Ah. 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 Wah. Oh, ah. Oh, oh, ah. Wah. Oh, eh. Ah. Eh, ah, eh, ah. Ah, eh, ah, eh, ah, eh, ah. Om. Kawula nuwun sewu Kaka Prabu Ngastina. Kula pun Trilaksmi nyuwun pangapunten dene wiwit paduka rawuh kula mboten nderek sambung ginem. Inggih awit saking seseking dada kula ngraosaken awrating lelampahan. Nanging kula pitados rawuh paduka Kaka Prabu abiyasa prasasat pangejawantahing dewa kasuwargan ingkang badhe paring kalidamar tumrap petenging manah kula. Pramila saking menika Kaka Prabu sanadyan namung saklemah pangandika paduka tartamtu badhe dados sarana kamulyan ingkang badhe angruwat dumateng panandhang kula Kaka Prabu. Sirine sarati perang. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Kadangipun Kakang Yayi Prabu Gandha Bayu apa dene Yayi Trilaksmi ndak pundhut kanthi banget ngadepi lelakon mono sing jejeg imanmu aja nganti kelangan kiblat. Awit pekliwering kahanan mubah polaing lelampahan mono ora uwal saka pamerdine Hyang Agung. Malah kepara kasusan ingkang sira sandhang iki mujudake katresnane pangeran marang si Adi Sakloron minangka pangrabuke diri tumrap santosaning jiwa lan uga anteping panembah. Ya mung jalma pinilih ingkang kuwawa narbuka kaendahan ingkang kasimpen sakjroning kesusahan. Malah kepara yayi lamun to si Adi pinter nggagapi tumrap lelakon iki bisa uga kahanan ingkang ndok sandhang dadi sarana laku bratamu kanggo napakake putramu. Lamun to Siadi sajroning prihatin iki saya tuwajuh marang panembah, muga-muga lek ing jabang bayi besok bakal dadi satriya ingkang ngedap-ngedapi mrojol ing akerep punjul ing apapak titah ingkang pinilih ingkang bakal dadi sarana rahayuning rat pramudita. Yayi, kula kang mangkono ndak pundhut beraten sungkawaning driya nyambung rasa klawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Adate yen jagat kuwi peteng saya ndedhet, adate yen jagat kuwi saya peteng ndedhet, ora suwe maneh, ora suwe maneh padange bakal teka. Yayi, lelakon iki tampanen kanthi legawa lan ikhlas, pun kakang percaya besuke Siadi bakal ngunduh marang kamulyan ingkang sejati jatine kamulyan. Yayi, Permara rek mangus wong yo ngambreng padi karunaning kaswase aneng marga memalat gung riseng konto asrat maca leng-leng lalu hangulati surya mangrang sang wayah kumya samara wayan. Koko Prabu Ngastina jimat sesembahan kula, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sih tutur paduka kuwawi angasrepi dumateng raosing manah kula. Pramila saking menika Koko Prabu, kula suwun paduka sampun ngantos kesesa kondur wonten ing Ngastina langkung rumiyin saderengipun ingkang rayipun Trilaksmi menika babaran. Kula nyuwun pandonga lan pepayung saking paduka Koko Prabu Ngastina sampun jengkar langkung rumiyin. Koko Prabu, kula putraning sira iku kanthi pisahan senenging wang kula kulineng hati becik sira ning praja. Sampodho tumiling angulati puspita medemindha kang warni midering taman anom sekar waras iki kemenyut ing tias boyoko jatuh krami. Panjrah ingkang puspita rum kasliring samirana ombre Berkenjang berkenjang pak pak pong pak pak pong waru doyong nangka bosok temropyok kari betone. Kaki Prabu Ganda Bayu kelawan Dewi Trilaksmi apa dene Prabu Abiyasa aja ndadekake gagap gugup sarta guragapaning rasamu ulun jawata ing suduk pangudal-udal kami tuwaning para dewa ingkang matedhak nyejawantah ana ing praja Pancala. Aduh pukulun babar pisan mboten duga mana satemahan ndadosaken kagiyating manah kula mboten langkung sarawuh paduka kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk. Sungkem pangabekti kula katur pukulun ngaturaken sembah pangabekti pukulun. Ya ya Trilaksmi Ganda Bayu apa dene abiyasa ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestuku maragake tampanana. Nggih kapundi mugi andadosaken cimat. Nggih sanget anggen kula nampi pukulun. Rawuh paduka andadosaken kejoting manah kula. Menapa kinten-kinten sasampunipun negari Pancala nemahi panandhang ing kados mekaten karana kawontenanipun anak kula ing mapan wonten kandhutanipun Yayi Dewi Trilaksmi ngantos ndungkap 13 candra mboten kepengin meruh padhang hawa menika andadosaken goreh rongeh tumrapipun para Jawata lajeng paring pidana dhumateng tiyang Pancala pukulun. Ah, Ganda Bayu aja kaduk ati bela panampa. Nadyanta dewa ki kuwasa ning panguasane ora kinarya gada. Ning panguasane para dewa ki nggih ngayomi marang sagung para titah klebu ngayomi keluarga ing Pancala Retna kene. Bruhanana ri palungguhan iki yektine. Sawuse anggenmu bebrayan kelawan garwamu kagungan putra ingkang mijil pawestri ya kuwi si Gandawati ri palungguhan iki sinusul Trilaksmi mbobot meneh elok ing kahanan aneh lelakon nganti 13 sasi tik bayine randang metu-metu mboke randang bayi apa ora mesake ngono kuwi. 13 sasi lho ngantian kaya ngono kuwi. Etat etot etat etot digawa ngalor ngidul ngalor ngidul. Ganda Bayu wonten dawuh tek nganti bayi ki ora mijil saka gua garba ora enggal metu-metu apa ora nate kok tiliki apa piye ngono kuwi. Pripun anggen kula badhe matur pukulun? Ora mudeng ya? Mboten ngertos caranipun. Oh iya ya apik kowe wong lugu yen ngono. Nah, ngene Dewa tumurun kuwi mesti kinantenan wujuding colok pepadang utawa nugraha gung. Lah, anane Bathara Narada matedhak ana ing Pancala iki yekti bakal ambirat marang sungkawaning driya. Ulun ingkang bakal mratitesake calone iki mengko lek ing jabang bayi mengko ana purba wasesane Bathara Narada. Dewa sugata marang soreng prang ngudani arum-arum ngendan wing awiyat Narada ngepalani Narada ngepalani Jawata suka mulat sulaing wrirase laksa ing aduh kulun kadilo mampah wanci pangklong kepapak obor sewu Dene paduka badhe paring kanugrahan tumrap laire jejabang kang kinandhut dening Yayi Ratu Trilaksmi. Kuwi pancen dadi kewajiban ulun Gandabayu. Malah ri palungguhan iki golek apa-apa ingkang pratitis, ulun ingkang bakal nggelak mangsa nggege wanci supaya garwamu enggal babaran Gandabayu. Yak langing kalangguan aklar bambamun sar timrong lekakunang kurang soro ketan padang sosor lan sadaring Ewang-ewangan ndedonga Prabhavyasa. Samar pamoring suksma sinuksma ya winak ya ing asepi sinimpen tlenging kalbu Kacarita kaya mangkono. Ya angesti purbane kang kawasa nenggih Sang Hyang Narada. Ginolong lenging tekad tumiyang sakalir kang ginelar. Pangaribawane dat sipat asma apengal. Murciteng asmane Hyang Agung sinimpen tenging kalbu. Cipta kang samar wis rimbas biningkas katarik ing cipta mulya mrih basuki. Ucap kacarita rasa wisesane Bathara Narada. Ginelak mangsane ginege wancine sinundang Dewi Laksmi pinada gagang suruh ingkang temu rasik. Ana swara peki ing jabang bayi miyak langse gumbala kiri. Mijil jabang bayi kakung sumorot nganti kaya kencana sinangkling. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami pukulun lantaran pamurba paduka pukulun Sang Hyang Kaneka putra anak kula sampun mijil jalu sumorot ageng pangaribawanipun pukulun. Sisan damel pukulun kula nyuwun berkah pangestu keparenga paduka paring pusaka nama dumateng anak kula jaler menika pukulun Narada. Ya, ya Trilaksmi kelawan Gandabayu ya. Panyuwun bakal ulun pinangkani, bakal ulun kabulake. Mijil jalu pekik ing warni gedhe pangaribawane. Muga sineksen jagat saisine putra Pancala iki ulun paringi kekasih utawa pusaka nama Raden Gandamana. Sakwise ulun paring pusaka nama lawan putramu si Gandamana. Lho. Yektine isih ana perintah dawuh saka Sang Hyang Girinata magepokan anggone Narada tumedhak ana ing Pancala iki. Bruhanana ya ngger. Ripalungguhan iki kahyangan geger. Awit merga saka pangamuking pendhita ingkang apeparap Resi Jarwada ngamuk punggung Suratantaha ora nrimake merga mbakyune sing jenenge Endang Jarwati suduk sarira banjur prapteng lampus kepengin mbakyune mau diuripake meneh. Nah, sawise para dewa padha tumandang lan makarti parandene ora ana kang mangga kuliya tandhing lawan Resi Jarwada. Lah, manut pangandikane Sang Hyang Bathara Guru ingkang bisa ambingkas sukerta ning kahyangan ora ana liya kejaba jabang bayi ingkang nembe lair ya kuwi putramu si Gandamana. Mula palungguhan iki sing legawa, sing ikhlas rasamu, putramu Gandamana ndak jaluk, tak pondhong, bakal tak kanthi munggah kayangan dadi jagone dewa tetandingan kelawan Resi Jarwada ya ngger. Oh. Napa mirah ingsun prihatin Mas Pogung ijil tubuh tahatan po karya sinambreng gelap jantung kula dene paduka paring dawuh bilih anak kula bayi abang Gandamana jabang bayi ingkang nembe kemawon kula lairaken nedya kapondhong sinaraya dewa tetandingan kaliyan Resi Jarwada. Ing atasipun para Jawata kemawon sami mundur menawi ngantos anak kula ing taksih abang menika mancing palagan sami kemawon paduka namung badhe ndadosaken jabang bayi ingkang tanpa dosa menika kinarya tumbal wadale dewa. Menika anak kula jaler setunggal, kula menika nembe tresna lan asih remen-remenipun mondhong sarta nglela-lela. Kula mboten saged pisah kaliyan anak kula. Tinimbang kula nekseni anak kula dados jago. Prayogi monggo kula aturi mejahi dumateng kula kemawon kula. Prabu Gandabayu apa dene Yayi Dewi Trilaksmi. Ruhanana Yadi Jawata minta sraya marang titah supaya munah satru murka mono. Ora kok teges dewa nora wagang nyarirani utawa nyirnakake marang memalaning kambangan. Dewa iku kadigdayane tanpa winates. Yen to Jawata kepareng anyada mesti bakal numusi. Resi Jarwada, Resi Jarwada sagebyaring tatit tartamtu bisa lebur tumpur tanpa dadi lamun to dewa kuwi ngersakake. Lan banjur apa to sebabe Pukula Narada anuding putramu Gandamana minangka jagone dewa? Yektine iki mung kinarya pancadan kanggo kamulyan lan paring kanugrahan tumrap sira yayi lan uga putramu. Mula kang mangkono di lamun to dina iki Siadi tulus ikhlas masrahake Gandamana minangka jagone dewa, yekti bakal narbuka marang dalan kamulyane putramu. Nanging kosok baline lamun to Siadi cukeng lan kenceng ora nglilani Gandamana disraya dewa, ateges malah sira yayi ingkang jinejer dadi wong tuane Gandamana pribadi ingkang buntoni sarta dadi pepalang tekaning nugroho ingkang bakal ditampa dening Gandamana. Lawang kamulyan tumrape putramu nduk tutup krekep ya merga Siadi kegubel dening gedene pangemanmu marang Gandamana, gedene rasa asihmu marang anak. Mula kang mangkono yayi, bab iki sakutuhe dadi wewenange Siadi ingkang nemtokake. Pun Kakang lan Pukula Narada mung bakal nekseni lan tuturi marang kersane Yayi Sakloron. Gandamana pengin mulya apa pancen kok tresnane banjur malah besok hanjok marang sengsara. Ora ariken nalarmu ya. Sampunipun kula nampi sabda tama saking Kakang Prabu Abiyasa. Kula sampun condong lan rumajang dasaripun pikantuk pangestunipun Kakang Prabu Gandabayu. Sakwetahipun bab pamurbane anak kula Gandamana kula aturaken dumateng paduka kula. Kula Narada, piye Gandabayu? Monggo kula aturi murba wasesa dumateng anak kula. Nanging gandeng Gandamana menika anak kula ingkang tanpa dosa, dasaripun anak kula jaler setunggal. Menanging ngantos anak kula nemahi bilahe wonten kahyangan. Nyuwun pangapunten kula kepeksa badhe ngorak-arik Suralaya. Aja ngorak-arik, aja kuwatir. Wis ta, aja kuwatir. Anakmu ora bakal manggih rekoso lan sirna, ning bakal nemahi mulya. Menika saestu napa namung guyon? Menawi guyon kula mboten trima. Saestu anak kula badhe manggih mulya wonten kahyangan. Ya, insyaallah ngono kuwi. Wis tak percaya karo dewa. Yen ora percaya karo dewa, ora percaya karo sapa? Tak gendhonge anakmu men dadi wong misuwur kene. Kinempet-tempet doh sangreknaning bawana ya si tukang walang abdi. Yayi Gandabayu apa dene Yayi Laksmi tampanen kanthi legawa lelakon iki. Budale anakmu aja kok sangoni nganggo tangis, nanging sebulen nganggo donga supaya wilujeng niskala putramu Gandamana ning kahyangan. Sing parakaning sun. Langit kelap-kelap katon lir gincange ngalis risang maweh gandrung sabarang kadulu ukir moyak mayik. Bathara Bayu, kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh pukulun Bathara Narada. Ngerti aku kok ngendi iki, Mas? Ketingalipun saking Marcapada. Wiwit mau nganti saiki aku urung leren. Mau geger mergo kahyangan diamuk karo Jarwada, banjur aku diutus karo Bathara Guru supaya golek jago wujude jabang bayi iki bayi Pancala. Lek kung rimuk, lek kung rayu atine bapake karo mboke mau entek amek kurang golek. Iki kudu munggah kayangan, kudu mene kadigdayan tuwa jabang bayi. Ngene iki lho rekasane dadi kami tuwa ngene iki lho. Ngelek nganti sarunge kami tuwa karo lurah ora dipikir ya mesakne tenan. Wis gaweane abot bengkoke ning padolan. Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken Bu Kulun? Rewang-rewangan aku. Bayi iki bakal ndak jedi. Bakal ndak godhog ana madyaning Kawah Candra Dimuka. Wene ana kadigdayan kekuatan sing kira-kira jagat iki bisa gegirisi weruh trajange Gandamana. Mantuk gumregut manjing samudra toya dreng wiraganya legawa banyu sumaput wentis ing krida nenggih dewaning angin Bathara Bayu mestuti pangandikane Sang Hyang Narada kinen ngiseni kekuatan tumrap jabang bayi Pancala nenggih Raden Gandamana. Sak rampunge Sang Hyang Narada nyemplungake jabang bayi wonten madyaning Kawah Candra Dimuka. Sinurung kadigdayan linangkung peparinge Bathara Bayu nenggih aji Bandung Bandawasa ungkal bener blabak penganto-anto. Mangkono gawe giris manunggal kawan anggane jabang bayi dadi dewasa gagah prakosa. Jagat buk mungo mungo maneng Sapuca ing ukir marababak bangsu miras keneng soroting surya mega lan gunung kulon. Sasumbar lindu katara bumi gonjing kumauca guntur katuk mokeng colonidi lumembak banyu kumambang Sang Wisnu Bathara ing ayo Suramrata Jayamrata gerbuteni Resi Jarwada janji para dewa ora gelem nguripake Mbakyuku Jarwati bakal dadekke segara geni repat kepanasan Suralaya. Resi Jarwada bukulun Bathara Narada ya sawangan sing ana ngarepmu iki jagone para dewa sing jenenge Gandamana. Gandamana ya mula sadurunge kowe tetandingan karo jagone dewa aku mung ngelekake ulun mung ngemutake kelawan jeneng kita. Prayoga damar mancung cupeten anggenmu ngamuk ana kahyangan tinimbang iki mengko kowe malah getun keduwung tembe mburine merga kowe iki kleru kowe iki salah. Kula namung nuntut dhumateng para dewa nggesangaken Mbakyu kula Jarwati menika awratipun wonten pundi ya merga mbakyumu iki kleru kenapa kok urip penak-penak malah lampus diri suduk salira iki karepe piye? Aku yang ngerti karo lakon anane Mbakyumu Jarwati mbiyen ki lampus diri merga dheweke nalika semono pancen edan kepayang gandrung kayunyun karo putra Ngastina sing jenenge Raden Pandu ing atase wong wedok iso kedanan karo wong lanang bareng karo sing lanang ditampi kok bunuh diri ngombe baygon piye? Wong wedok modal piye kaya ngono kuwi? Lah cara aku yen pengen ditolak karo wong lanang mesti ya didol sak payu-payune ngono malah kanggo wong ditolak karo Pandu wae. Pandu menika kowe tak critani Pandu kowe bakal esuk ya ketemu akrab karo kuwi besok mekaten bengi ya wong wedok apa ngono dibelani karo adike mung adike pendhita Jarwada parane mbelani karo mbakyune sing tresnane ditolak banjur mati kanthi srana lampus diri apa kaya ngono kuwi ora patut babar pisan. Mongko sing jenenge siji pasti loro jodoh telu wahyu papat derajat lima donya kuwi ora ana panguasane menungsa ning kapurba dening Gusti ingkang Maha Luwih. Upamane si Jarwati kelakon gandeng pepacangan karo Pandu ya rong karuan dadi bojone. Wong saiki kuwi akeh banget. Ketole pacaran iki 3 tahun nganti 4 tahun. Le nyeluk wis papah mamah soyang seyeng anggere ulang tahun mesti diwenehi kado pirang-pirang. Nadyan to kudu adol knalpot. Ning kocapo lah dalah kodrate Gusti tarupe karo wong liya. Lah kuwi lho sing eleke ngono kuwi. Lah akeh terus akhire ya kuwi golek dalan cara dhewe angene bakal nglunasi karo uripe dhewe ning ra patut babar pisan. Ora perlu kakean bebangar, ora perlu kakean gunem sing tanpa guna. Kowe wani karo Gandamana? Mboten badhe ajrih kali sinten kemawon. Bagus. Yen pancen wani aku tak sing mbotoi. Kowe menang karo Gandamana, kowe dadi ratu ana Suralaya. Lakon tenan dina iki. Mangkono krida nenggih Resi Jarwada nedya ngetinggalaken kaprawiran ingkang linangkung. Mangkono sigra asta anggegem kalung robyong mustika rawis. Dayane gawi giris bledhos dadi buta putih sak gunung. Oh, oh. Bakalan purun kalah. Anenggih jagone dewa Sang Gandamana. Sigra ngedalaken kadigdayan linangkung Aji Bandung Bandawasa. Mangkono anabrak mring Sang Resi Jarwada rebah wis ra iso obah. Suramrata Jayamrata gir buten aku. Buta gedhe ngendel-ngendelke. Resi Jarwada yen pancen ngaku dadi pendhita prawira tangi. Tanding ana Gandamana jagone dewa.